pawite yen tales amba godhonge Siter ora men siter iki sing tuwa kumelun Sikra kang bala tumingal acampuh samya medali lara kathah wilateng kanta dhayu anggung mangun sang niti benjang sangaji mijil latinya ngadali us kutha Surawilaga kaya buta sing ngregil pasti jangga dendanyem ngambak boyo kula nuwun men kula kang putra Durmagati nyuwun pangapunten jalaran linggih enten nginggil karena saat niki kula makile Kang Mas Dursasana ingkang sampun ngrumiyini budal dhateng Tegal Kuru iya Durmagati ora dadi apa pancen wis sak trepiyen Kang Mas Dursasana ora sibuk kowe sing dadi sesuliye. Lah nggih niku to, Men. Kang Mas Dursasana kok budal dhisik niku enten apa to, Om?
Tak kandhani Durmagati lan kabeh anak-anakku Kurawa. Mulane kakangmu Dursasana ndhisiki budal marang Tegal Kuru. Sebab wektu iki lagi memanuki anake lanang ya ponakmu si Dursala. Kang wis digemblengake kelawan gurune ya kuwi Begawan Dewangkara karepe dadi bocah sing digdaya. Yen wis digdaya kanggo ngadepi Pandhawa sewanci-wanci Pandhawa njaluk Praja Ngastina. Sumpahe Dursala sing tak urungokke Pandhawa kelakon njaluk bali Ngastina, yen wis Pandhawa bisa ngasorake lan nglangkahi bangkine Dursala. Wah, sae niku men. Kalau betul begitu tegese Kang Mas Dursasana niku kurup oleh duwe anak lanang si Dursala. Niku genah anak Anung Anindita bisa mikul dhuwur mendem jero dhateng tiyang sepuh. Pancen kuwi sing digadang-gadang dening kakangmu Dursasana kok nggir. Dursasana wis kandha ya ben wong tuane nek perang ora tau menang, waton anake kudu ngungkuli bapakne. Lah nggih niku nek menang nggih, Man. Lah nek kawon terus pripun? Napa mboten merongos niku mengke? Lah kok terus kabeh di mesthekke yen Dursala bakal menang niku pripun? Saka pamawasku pendhita sing gembleng Dursala ki petinganing guru. Nggih man kula ngertos. Ajeng gurune niku petingan ning nyatane nek pun do ngadepi Pandhawa kathah sing mletho niku wis aja ndawa crita barang sing durung karuwan. Mengko mundak malah ngentekke wektu. Sing baku dina iki kowe sak sedulur mayuh padha tak kanthi sabiyantu marang ponakmu Dursala lan Begawan Dewangkara. Kang bakal nundung marang peranakan Pandhawa kang padha pacak baris ana Tegal Kuru kang dipandhegani dene Si Gatotkaca. Sumurupa nggih anakku Kurawa kabeh wae. Peranakan Pandhawa kang dipangarsani Gatotkaca wis wani kongkonan wis anggeni kinen sowan kelawan sinuwuning Ngastina wis anggeni wektu iki ngucik babagan Praja Ngastina. Wis anggeni tak anggep mujudake karaman mula wajib disirnake Durmagati. Mengke kriyen ndika kok agan ajeng mejahi wis anggeni kalih peranakan Pandhawa niku napa pun sampeyan petung sing genep man. Lah kok ndatak nganggo dipetung. Wangune kowe wedi karo wis anggeni. Lho, kula tesih kepengin urip kok, Bares mawon kula ajrih kali wis anggeni. Lah kok ora sembodo karo gelarmu. Gelarmu Gusti Pangeran Harya karo bayi wingi sore kok ciyut raimu iki piye? Terserah oleh sampeyan ajeng ngarani kula niku pripun. Ning wedi kula niku mau alesan. Siji wis anggeni ngucik negara Ngastina niku pun sak pase. Sebab Ngastina ngoten pancen duweke Pandhawa. Wong niki kriyen tinggalane Pak Cilik Pandhu kok men. Dados Kakang Duryudana niku mung nyilih kalih Pandhawa. Lah wong nyilih bareng krasa penak kok ora gelem balekke niku cara pundi coba? Kaping kalih sampeyan isih kemutan to jaman lakon laire wis anggeni. Ampun to sing lamak menso lah wong dewa-dewa Suralaya termasuk Bathara Guru tumindake mboten bener taboki kabeh kali wis anggeni. Waton manggon bener wis anggeni niku tidak takut dengan siapapun. Mula tinimbang maido atur kula pun to sampeyan maju dhewe. Wis anggeni mang tandangi dhewe mriku. Pun yen sampeyan meneke menang karo wis anggeni kula rabekke mlih man. Ora sudi rek. Lah kowe iki apa ora isin? Ing ngatasé sing nom-nom ora kurang wong tuwa kok maju ning palak. Oh nek kula malah mboten isin kok, Man. Malah kula anggap niku salah satu pelajaran saking guru tumrap dhateng murid. Mila nggih, monggo ta panjenengan sing nyobi riyen. Aku ora bakal kendho nggonku ngubupi Dursala supaya bisa mateni peranakan Pandhawa yen perlu sak pendawane pisan. Sapa sing manut dadi dawuh ya budal dina iki memanuki putuku Dursala dene yen ora mangkat wis mung kari tak catet jenenge. Halah pal-pal ya mau dipecat iki. Nggih, nggih mangkat arep ndelok kridane Dursala kaya ngapa. Yen pancen iso menang tanding kalih peranakan Pandhawa pun. Oke pit montor kula niku mangpek. Pit montor akeh nyurunge nek dikekne wong tuwek. Swatama wonten dawuh paman. Mara sira metu njaba perintah wadyabala saka Ngastina memanuki lakune putuku Dursala prapting Tegal Kuru kepareng wadal pasilan. Kumrekang bala lumaris budhaling prawadyabala dina nasri
gegamane saking kang Balakuswa Prabu sananira pranyata wasridi nulu benda panjrahing puspita kapiyarsa swaranipun
Nyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru hatata tanjaro Tani Ramat Barana Tuwaca miwang bending ungkung Turiseng haswatama kang minangka cucuk ing Prawadyabala tak wis padhake iki wong kucluk wis anggene wis teka ya wong edan aku sing wis bali piye kabare nggonmu ngadhep Siwa Duryudana bisa entuk gawe apa ora le ya nggir nadyan pun waga nyadhong pawarta kepriye nggonmu sowan marang Pendhapa Ngastina Kurawa gelem ngulungake Praja Ngastina apa ora Kakang Antasena lan Siwanoman miturut wulang cara kuna wong nyambut gawe mono ana 7-4 perkara sing kudu tak ngerteni. Hitungan apa kuwi? Ya kuwi kliyek mentek joto karo kemil. Lah kuwi hitungane wong golek utangan ngono kok. Bocah iki piye to? Ditakoni bab negara mesti kok malah wejangan perkara hitungane wong golek srempetan iki karepmu piye? Aja padha trigis to. Rungokno dhisik omong aku iki. Oh iya. Wong golek butuh kuwi yen tiba kliyek kesele awak karo entuk-entukane ora cucuk. Kuwi yen tiba kliyek. Oh ngono ya. Yen tiba mentek. Yen tiba hitungan mentek kuwi wong nyambut gawe sak titahe. Ning hasile cukup dienggo mangan sesasi. Lah yen tiba joto tegese piye nggir? Tiba joto kuwi wong nyambut gawe sing sarwa apes. Awak kesel weteng luwe sangune entek ketemu kanca jebul ngarep nyilih dhuwit wis kuwi mung kujur tenan lah yen tiba kemil kuwi wong nyambut gawe sing hasile mung entuk panganan sak cokotan karo wedang sak cangkir lah terus kowe nyang Ngastina ki mau tiba hitungan sing endi entuk pangestumu lakuku tiba joto Kang oh tiba menjoto Kosek to. Banjur nalari piye kok kowe kandha yen lakumu tiba apes. Negara Ngastina sajake dikukuhi dening Siwa Duryudana. Malah iki mau Prabu Duryudana kongkonan Kakang Dursala lan gurune supaya nundung aku lan kabeh para putra Pandhawa kang mapan ana Tegal Kuru kene. Kuradha nguntap lir kinetap. Jaja bang mawinga wengis. Kumetot matoning lati kerat-kerat kanang waja netra handhik ngundarandir idep nyomeng ala cakra saring jangga malatu-latu wis anggeni apa Kakang Antasena kowe iki kepiye to wong wis wani didapuk dadi duta pamungkas minangka wakile putra-putra Pandhawa ngrebut bali negara Ngastina. Lah kok bareng ana kahanan kaya ngono malah kowe imbas-imbis kaya cemeng rembes iki kepiye? Lah nek cara aku ana kahanan sing panas ngono kuwi rasa dadak ngenteni sapa-sapa mesti tak labrak mau-mau. Kakang Antasena, apa? Kowe aja gage-gage ngluputke aku. Anane aku ndadak bali nemoni kowe iki jalaran dek mau ora wis padha janji andum gawe to. Andum gawe piye? Oh, lali to sajake. Mau ora wis padha disarujuki. Sing bagian rembugan ki aku dene sing tukang jotosan kuwi kowe. Ya ngono apa ora?
Oh iya, Ding. Wah, malah aku sing lali. Awakmu sing ngomongan aku sing nyabetke butuh. Kepara nyata. Kaya ngono dadak lali. Lah banjur Pak Dianoman iki piyai sepuh karben lenggah wae. Cukup mengestoni anak putu. Oh iya. Wah, nggih mboten ngaten to, Nggir. Ya ben ketok ubete ngono lho. Nadyan to kaya ngene aku isih sehat kok karo piye. Kulo sakmenika sampun kopen kok, Nggir. Oh, lah nggih syukur. Iya, Pak Diki malah saya sehat saiki. Malah kepara panjenengan lenggah mengke kula labrake kabeh Kurawa niku. Ya aja ngono, Pak Dik. Sing nom ya gen ketok gawene sik. Engko yen sing nom wis kuwalan lah lagi sing sepuh maju. Inggih ngaten nggih leres. Mula aja dadak kesuwen wis anggeni. Kowe semingkira coba tak pethuke sapa sing dadi cucuk ing lagu iki. Cemangka hanggro suruh sumber Lindo bumi kunjing malut guntur katok Sikra tancut gumregut ngembat watang ngarep basa mungsuh sangkep cocok antaran bau sayakti dingolena prapting lampus sirna madyaning palugun waduh methuke lakuku ora pangling Antasena iki Surtayu ya kepara nyata Antasena ora pareng ndi wis anggeni wis anggeni kon maju rene kon nyembah delamaan sikilku tak tudele gulune apa dosa lupute adikku wis anggeni anggep apa wis anggeni bakal njaluk panguwasa Praja Ngastina ing kene Surtayu gawe sayembara wis anggene kena njaluk Praja Ngastina wis gumlundung sirahe Surtayu aku sing bakal mupuh sayembara wis anggene dadi tanggung jawabe Antasena ayo tutukno nggonmu nganakake sayembara ing kene Antasena bakal kelakon njaluk panguwasa Ngastina lan bakal sembada nuga gulumu Surtayu waduh sugih kendel Bandawani Matna sastra jendramu watekna jija pemantramu aja takut tebuak daran jengkelang aja takut cangkem iki ayo wah ngantem ora omong-omong para oh. Has. Hey. Ah. Hot hot yan. Hot. Ho ho hai. Ta. Iki caloanmu. Ta. Ho hot. Ta. Pasti. Has. Wah, yo, waduh. Wah, yan. Hot, lo, ta,
lah kowe. Hot. Oh, hot. Hot. Hei. Hoi. Hoi. Kaya. Hot. Oh. Wah, parah. Oh. Hei. Hoi. Paetian. Hot oh. Oh. Ah, pasti. Aja mikat kowe. Oh. Oh, oh. Hoi. Weh, ya. Oh. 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 Hot, oh, oh. Hai. Wah. Oh. Mati aku. Wah. Paetian. Wah. Wong edan Antasena iki. Anak jaran Swatama. Hus. Ngentengke. Nyoba kaprawiran, cobaan. Hop. Oh. Pasti kowe. Oh. Hai. Ambles bumi. Ayo. Ayo. No. Hot. Pasti. Hot bro. Pasti. Oh, hai. Wah. Oh, hai. Ah, bro yo. Hot. Oh, ah. Ah. Ah, bro yo. Ayo, di mungsuhku. Wait, Yan. Munyuk tuwek. Dudu karepe dhewe. Parah. Hot lo. Wah, sayang. Wah. Edian ngece munyuk ilah candak kowe. Lo. Wah, yo. Hot. Wah. Wah, doyok. Wah. Hai. Oh, head. Hot. Lo. Iya, hot. Wah. Doyok. Hot. Oh. Wah. Oh, awas kowe. Wasak kowe. Ya dipilih.
Yo. Kuburan. Rumah sakit, ayo. Pilih ndi? Nyata munyuk ampuh. Sembah lamamu. Rawati le. Rawati. Rawati. Busekan jroning gewuh mandeka ngoncelang pedhangipun kang kataman braja temah tekeng lalis manggota sesemaku Dursala wonten dawuh Bapa Guru wis campuh perang wadya Ngastina kelawan para putra-putra Pandhawa inggih ayo wujudna kesaguhanmu kelawan awakmu Duryudana. Lamun sira bisa cilik ngundurake peranakan Pandhawa, gedene mateni para Pandhawa, bakal ginanjar kang sak ngurwat kelawan labuhanmu. Lajeng kula kedah mangsa sinten? Mara waspadakna saka kene. Kae ana satriya ngadeg ijen tanpa ruwang. Wah, ladalah. Boten pangling menika pun Gatotkaca ingkang dados tetuwangganing para putra-putra Pandhawa ingkang sami pacak baris wonten Tegalguru. Mara cedhakna tantangen Bandayuda. Lamun bisa ngasorake Gatotkaca, gedhe ganjar wah mudhar wong Pringgondani. Rekata sang Gatotkaca kinon mapakaraka suta tak wis padhake iki Kakang Dursala kang praptaha ning Tegalguru. Ya, kepara nyata Gatotkaca. Sumurupa. Tekaku kene aku bakal neter sepira kadigdayanmu. Oleh kebangetan jagat ngundangke jare iki sekti mandraguna apa tenan. Aku lagi gelem ngakoni kowe wong sekti yen kowe bisa ngasorake juritku le. Kakang Dursala, piye? Aja kliru tampa. Aku ana kene ora njarek bakal golek mungsuh. Lan niatku beda karo hadiku Wisanggeni lan Antasena. Aku ana kene iki lagi mahasing ngasepi. Lan geladen yudha kelawan Adyabala saka ing Ngamarta. Mula kowe aja njarek pasulayan karo aku Kakang Dursala. Mbah redep. Yen kowe ora gelem ngladeni penantangku, wong pinjungan wong wandu kowe karo waca. Caca bang mawi ngowengis kumadha paboning lati yen pancen kowe ora kena tak iman ibarat aku wong dodol kowe sing tuku sak gendringmu tak ladeni wah kokop getih mulai ya ya
Ya. Has. Hot. Pa. Iki tungkakku. Pa. Wah. Wah. Hot. Wah. Wah. Aiko. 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 Hot. Oh. Hot. Ah. Oh. Wah. Yo. Wah! Piye nggih Dursala? Tumandangmu bisa ngasorake Gatotkaca apa ora? Mbuh. Guru ora bejaji. Dibayar larang ngoyo-ngoyo. Jare aweh ngelmu sing ora ana tandinge. Nyatane aku isih kalah karo cah Pringgondani. Minggat ora? Ora sudi duwe guru sing kaya ngono. Kagiat risang kapirang nangkul kinempit-kempit. Sang retnaning bawana. Dursala, piye? Aja kowe mawaton ngundha mana kelawan aku. Mara coba eling-elingen. Sira wis tak watek aji Wimanasara. Ana ngapa ora tok tamakke marang Gatotkaca? Waduh, Bapak Guru. Waduh, Bapak Guru. Kula nyuwun pangapunten. Radi sugaling dados atur kula, Bapak Guru. Pranyata jubluk manah kula. Ya ora dadi apa nggih Dursala. Kang mangkono Mahesi ora enggal maju meneh. Gatotkaca enggal taman ana Haji Wimanasara. Ing kono bakal asor jurite nyuwun mangestu. Wata kaya mangkono. Aji Wimanasara wis tumanduk ing hanggane Sang Gatotkaca. Sareng nata Pringgondani kedawan Aji Wimanasara ndadak sakala jegrek pindha tugu Sinukarta. Brol poneng ludira medal saking sela-selaning wulu. Sumrepet panonira ilang kekiyatanira yayah linolosan bayi watate. Labet saranduning hangga wis pinarawasa dening dayaning Aji Wimanasara. Dadak sakolarsa dawah kelenggak giya sinaut dene Sang Anoman. Ladalah
Ya jagat Dewa Bathara. Anakku Gatotkaca asara yudhane kelawan anak Dursasana si Dursala. Kowe kok ngedap-edapi temen bocah kae. Ya. Nanging aku duwe kapitayan anakku bakal bisa walaya jati-jati temah nirmala. Dursala, aja gerang gumuyu. Nganti anakku Gatotkaca waras kelakon botol ndasmu Dursala. Dudu karepe dhewe. Kakang Dursala duwe guru kang ampuh. Wis anggene moh kalah dhewe. Wah, latalah. Ana bocah maju ana pabaratan. Kaya wangune sing jeneng wis anggene. Ayo maju. Ketiban gelap sayuta mbuh tibamu kowe. Sora Marata, Jaya Marata. Wah! Oh! Has! Wah, Jaya! Wah! Hot! Wah! Wis resik peranakan pendha kang mapan ana Tegal Kuru. Wis ora ana kang nguwatirake marang keselametaning Praja Ngastina. Ya, ing kene anakku Dursala unggul jurite bakal nampa ganjaran kang sampurwat. Sinuwun Prabu Duryudana kula sampun mimpang mengsah para peranakan pendha sinuwun. Miyat langening kalang nyiwang aglar pandamun cara tinan lir konang surem sorote tan padang Riris harata pawonuting ranu tersingkar sanira dening kanyut mani selingira Gusti wa
ramal mirah ingsun semira tu ing uni Sidat agung ing Narmada sajroning guling pangucape Jamonendra tansah dadya linduran kewala katon kang asung usada Begawan Dewangkara ngedalaken pengabaran gelap sayuta katamaken dhateng Sang Anoman kang wis oncat anata pringgondani ing mangke Bambang Wisangeni kang ketaman sigra lagi madani palegan tan kantong Sang Antasena kala semua Sang Anoman hangu padi usada murih rajaning pun mutring pringgondani ing mangke daya-daya Begawan Dewangkara makempal dhateng para kura lebet rumaos unggul Jayite Risang Dursala wis katon gabining tas labet arsa nampi nugara saking Prabu Duryudana ing mangke dhateng rinaos lampahing Sang Anoman Upadi Usada lawan nata pringgondani awit terus ngancik ing wanci Madyaratri sangsaya dalu hararas abira kang lintang kumedhep tesunya tengah wengi lumrang kandaning pus pita kareng nyuwun ing pudyanira Sang Dwijawara brengeng lir swaraning matu prong
mangsa bening kembang ana tangis layung layung Sang Hyang Candra katon manjring madya gantang umiring ponang Kartika kang abyaring tawang maweh reseping pandulu nanging danguning ngadang lumaku hanuting kodrat dadak sakala Sang Candra wis sumus ing Bantala pangwetan kantos melak padang pertanda yang ngareka gantos Kang Siniwaka ramening Madyapada hanyrambahe rupat Panakawan ketingal kelurah Petruk tetengok kanthi nyekarep manising Sarakara dedep tidam
soroting pandam sumluh madangi jroning pasarean Om ngenani rangketana remu-remu kalingan ngangrangan Sang Dyah Malangkung sumungkem kuling Om kang katon mangrepok timun sigarane